wong lanang sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, nyambut gawe apa-apa tak lakoni. Meng betah aku pengen mulyake anak karo bojoku kok mesake bocah-bocah ndak ada iso sekolah nggih, Dek. Nangis ati kula, trenyo pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Meng buta pengen duwe HP wis nganti adol apa-apa. Niku mang penggale nggih, Dek. Mang pikir nganggo nalar sing ganep. Pirang-pirang dina iki kowe kok kaya kepengin rembugan karo aku iki jane masalah apa? Ora niki. Nek dipikir banget-banget kok rasane ning ati nelongso. Mergo anak siji isih cilik tur dasari isih sekolah. Kula niki malah kaya wong keloro-loro mergo kula pikir-pikir bapakne kaya ora gelem mikir. Wah, jawatan bisa ngucap kowe. Wong lanang sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, nyambut gawe apa-apa tak lakoni. Meng betah aku pengen mulyake anak karo bojoku kowe kuwi kok kowe muni wong lanang ora mikir. Nggih. Mergo si Bagyo nika. Bagyo ngapa Bagyo? Nika rak tesih sekolah gek niki kahanane kaya ngeten. Pendak-pendak ketemu kalih kula. Bagyo niku nangis. Nangis masalah apa? Lah sakniki nek sekolah niku rak lumantar HP to, Mas. Mongko HP sing larang nika sing iso dienggo napa jenenge omong-omongan weruh raine nika. Ah mbok ngedhep kaca pengilon. Ku ya weruh raine. Ning rak raine dhewe, mboten raine sing dijak omong-omongan. Lah limulang niku carane kaya ngoten niku. Mongko gek regane niku larang tur mesti kudu nganggo napa niku kuotang niku. Duculke nggonmu ngopo? Lha nek omongan karo wong ora paham niku bingung. Kuwotang niku tuku niku terus mengke iso nyambung tereng napa jeneng iki? Sakernet niku lho. Apa kuwi? Niku sing iso dienggo tekan rika-rika niku jenenge intercom. Intercom kuwi kuna banget kuwi. Niku internet niku mongko tukune ya atusan ewu. Lha nuwun sewu nek peraturane kaya ngenten niki kula niku ya bingung bocah-bocah ra iso sekolah. Bocah-bocah ning omah ming dodolan mongko anggere mlebu sekolah sing sinau dudu bocahe sing sinau wong tuane. Mergo bocahe ora dong. Ning nek kula semayani sik ya bak. Bapakmu irung nyambut gawe, mbokmu ya urung entuk duit, sesuk nek wis entuk duit, sesuk nek wis iso nyambut gawe tak tukoke apa sing tak karepake. Selak bubar, selak rampung. Aku ketinggalan pelajaran, aku ketinggalan mata kuliah. Nganten niku sih Bagyo. Wah, kula susah, Mas. Niki pripun? Carane supaya uripe awake dhewe niku ora kroyo ketuyung-tuyung ngenten niki kebotan kebutuhane anak. Monggo kebutuhane anak niku jane ora kudu wonten niku mergo saka peraturan negara sing pancen ya mbuh niki ajeng digawe pripun negarane kok wong sekolah kok malah ora ndang mlebu-mlebu. Wong sekolah kok ora entuk mlebu nang sekolahan ming liwat-liwat napa jenenge niku HP kali. Dibulang lumantar HP niku lho kula niku sak ora dong mbok ya niku sing dipentingke iki nggon perkara wong ngudi ngelmu niku mergi tumrap kula nggih Mas negara niku nek ora ana wong pinter nuwun-nuwun sewu niku mesti bakale ya ora bukuh bakuh ora sentosa ana wong pinter nek tumindake ora bener ya wis ora eneng gunane ngandane
Mula kula nyuwun sampeyan niku biasane nek menyuarakan suara rakyat menika menggebu-gebu masyarakat mang bantu nek butuh napa-napa ning bareng kula wargane dhewe anak sampeyan ora iso sekolah mergo ora duwe alate, ora duwe HP-ne, ora duwe kuotane kok sampeyan meneng mawon niku nuwun sewu. Nek ngonten niku sampeyan niku wong lanang sing ban cinde ban silatan. Nek kula warga mang ban silatan nek wong liya mang ban cinde. Kula ora trima nek ngonten niku kula protes, Mas. Kula protes nek anak sampeyan bodho pripun? Mongko anak niku sak tingkah polahe mesti nggawa jenenge wong tuwa. Bagyo kae ora iso maca, ora iso nulis. Anake sapa? Anake Bagong. Wah, mokal wong bapakne ya buta huruf. Ora aneh nek anake ya koplo, anake ya petho kaya ngono. Sing muni ngono sapa kuwi? Dereng wonten. Ming mbok menawa sesuk niku dirasani wonten niku lho napa sampean mboten isin? Napa sampean mboten rumangsa wirang? Kan wong sampeyan iku ya cedhak kalih para Pandhawa, cedhak kalih Sinuwun Prabu Kresna, cedhak kalih Prabu Baladewa, cedhak karo Piyai Ngestina. Sampeyan iku biasane sok wani matur, niki kanane pripun? Liyane dilarang mboten napa-napa. Ning mohon cah sekolah niku mbok ya iso sekolah sing murwat, ora ketang nuwun sewu nganggo cara-cara sing aman, ning sing baku bocah niki iso mlebu sekolah. Bagyo niku nate crita kalih kula lho Mas. Enten kancane lanang wedok wong gunung jenenge Kuncung kalih Bawuk. Niku ya ora duwe HP, nganti disilihi karo tanggane. Mongko nek goleki sop napa niku? Sonyol. Lah ya apa? Sonyol. Niku lho sing iso marahi tekan gone sinyal. Waduh, nek golek iso nyol rasa ado-ado. Golek sinyal dadak munggah gunung. Mongko pendak-pendak jam-jame pindah saya awan sinyale saya munggah gunung meneh. Ngoten niku mbok ya dipikir, ngoten niku lho ora mung sak kepenake dhewe ngoten. Kula suwun kanthi sanget sampeyan iso ngrampungi perkara niki. Sampeyan niku wong Kendel adhedhasar bener. Bakong niku wis kondang. Jarine sampeyan ketua Karang Kadempel. Ana kanan kaya ngene kok sampeyan kaya nuwun sewu. Muta tuli paningal sampeyan mboten kepengin krungu dateng kawontenan. Jur teng pundi nama besar ketua pemuda Karang Kadempel nek carane kaya ngeten iki mboten enten artine bablas, babar, babas blas. Alon. Wong untumu wis pasangan. Babar blas ora babas blar. Babas blar. Babar blas mboten wonten intine nek sampeyan mboten iso ngomong perkara iki kali para pepundhan-pepundhan sing enten nginggil Mas Bagong. Kagat risang kapirangu. Nanggul kinembet kampet dosang regnaning bawono ing bong. Wah, aku nganti ora tekan kono ya aku mikir ya. Mergo aku nyawang Bagyo iki bareng nang omah wae ora ana sekolah, ora mlebu lan ora dientuk ke sekolah iki rasaku malah cedhak karo anak. Ning jebul tunane ya akeh nek mung dineng-nengke ngono kuwi terus ora ana ketentuan saka para-para sing padha kawogan iki kok bocah-bocah iki dadi wong goblok. Bocah-bocah iki dadi wong sing ora dong. Mergo le ngajari ya ora cetha tenan lan ora jelas tenan. Nah, sampean saniki lagi kroso. Oke. Ini masukan yang penting buatku. Nek pancen kowe butuh apa sing bakal tok kandhake iki engko ditampa karo pengarep-arep, aku sing tak omong, aku sing matur. Carane piye? Ning kowe matur kudu duwe solusi, kowe aja mung matur tok ning kowe ngekek ana solusi utawa meneni drep. Sing kudu iso diaturake marang pepundhen utawa pengarepe.
Lah wong ya jancane upama diglecah niku gampang kok. Upama sakniki niku kudu nganggo jaga jarak, upama sakniki niku kudu nganggo masker, bocah-bocah ya ora bakal wegah nganggo masker. Kelas sing maune isine 40 diisi wong 15 utawa wong 10 ning sing wigati menika mengke urut rutin digilir mlebune men bocah niku mlebu sekolah ora kok ming nang omah tok. Tur guru-guru ya duwe gawean, lha nuwun mampun ten guru-guru ya ben duwe gawean men mlebu manut karo gilirane. Ngaten ta? Sak kelas niku nuwun sewu upama isine mejane 40 digawe 10 niku jarake wis adoh-adoh, wis memenuhi protokol. Ngaten niku ya iso digawe kok mampun ming dinengke wae nang omah do playon do pit-pitan. Nek ditakoni pelajaran ora dong. Oke, nek ngono pancen sesuk-esuk biar gagat bangun Raina. Aku sing arep sowan ning ngesaning para Pandhawa. Aku tak matur. Neng kudu kaya ngono kuwi kok sing tok kandhakake. Mengko ndak bocah-bocah do goblok mergo kuka bakoh sentosaning negara kuwi nang pundake nom-noman sing pancen pinter babakan ngelmu apa wae. Satemah negara iki kukuh kuat sentosa lahir lan batine. Alhamdulillah, Mas. Kula remen nek sampeyan ngersa paring dawuh kaya ngenten niku ati kula lega men bagya niku ora goblok pan. Bagya niku wis awake ireng. Mripate bijil. Gobloke ra jamak-jamak. Malah saniki nek kon sekolah liwat HP niku mo karepe ngan mancing. Wong bapane we wong kondang ngono pas bagonge wong gleleng kok anake ming tukang mancing. Wis ora usah cerewet kono, saiki kowe nang mburi perkara iki tak nam-name nang pikiranku yem. Sesuk-esuk arep ora ndek kanca aku dhewe sing arep ngomong karo para Pandhawa babakan perkara iki. Matur sembah nuwun, Mas, matur sembah nuwun. Nah ngaten lilanana kula tak mancing wonten pepengkeran sawetawis. Heeh. Kersa kenunjukan mboten. Lho ya ngombe mangsamus kering keruntang. Ngersaken napa kopi napa teh napa jahe napa napa jenenge niku serbat. Serbat arep ombekke aku. Serbat. Serbat niku unjukan sing pedes. Wis sak karemu, sak gawe-gawemu waton kowe sing gawe barang sing ra enak dadi enak. Nggih. Kuwi tenan aku ra goro kowe. Amboke wedang iki tok gawe ora legiin tak seruput weruh raimu ki. Hu. Rasane wis kaya ginastel. Legi panas kenter. Nggih. Wis ngono mundur kana. Nggih, nyun ngapunten kula tak teng wingking sekedam nggih, Mas. Heeh, ngati-ati matur nuwun, ngelingke aku matur nuwun. Yaya tomo ngambar arum ngambar arum sangkusuma ngong ngong dados sangen kaget nang sing manah kula wanci yagaten tak kira nek memedi. Niki mboten pangle nek Ndara Banawati lho. Batu-batu, Pak. Bagong iya, aku nyang prapta ning bali wis mamu Bagong. Wala, jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestu Ngkara. Apa? Mas sampean kok le mentol lho. Akon aku mlembure ming arep nemoni wong wedok sik to.
ora sok gampang sujana. Matke iki sapa? Iki Ndara Banawati garwane Prabu Duryudana Prameswari negara Ngastina. Oh, kula iki nek sinten nek ditanding-tandingke ya cetha kula kalah, kula wis tuwa kaya. Wis menang. Tabok sesan. Ngaturke sembah. Gusti Ayu kula ngaturke sembah. Iya ya tak tampa kuwi bojomu Bagong. Nggih. Patok-patok kok ya gelem karo kowe. Nggih kula mbiyen dipeksa supaya gelem. Wis meneng wis kebacut to dadak diungkit-ungkit. Wonten napa? Bagong aku njaluk tulung-tulung ana. Pratakon ning bali wis mamu iki kok plantreng nggone mlayu saka negara Ngastina. Ngerti yo. Yen tos jatine nggonku mlayu iki mergo nggonku banget-banget duwe rasa kapang lawan Nyai Arjuna. Wekasan aku nglimpe uwal saka Taman Negara Ngastina, ing mengajab aku bakal ana ing kasatriyan Madukara ketemu karo Dimas Janaka. Nanging lunga aku jebul kajenengan dening para sata Kurawa aku dioyak-oyak. Supaya dijaluk kundur marang Negara Ngastina nanging ora lega rasane nganti ku yen ora ketemu karo Dimas Janaka. Mula dina iki aku tulung ana Bagong, aku tulung ana aku delikno. Aku delikno Kurawa kabeh padha ngoyak karo aku Bagong. Waduh. Ana iki omahe-omahe kok ngentene sampeyan niku Prameswari. Kula delikke teng senteng sampeyan ya reget kabeh awake. Engko aku dadak ngedusi, Mas. Iki meng lelucon. Wow, wes. Mula aku nek pentas nek ana kowe ora tau sukses. Wes sujanan wonge senengane iki meng go nggojeki kanca-kanca mburi. Ora petok sepi yo. Trembelek ora. Mulane watu kula tratapan terus e. Lajeng golek lajeng delekke teng pundi kula bingung. Mangka Kurawa nggone mlayu saya cedhak Bagong aku tulung ngono. Ngaten mawon, sampean pasrah mawon kondur. Mangke ketemu Ndara Janaka kula sing pados wektu pados srana pripun carane ketemu Ndara Janaka ning saniki kondur men tentrem, men apik. Men suasanane kondasmu. Kondusif. Ampun ngantos pripun-pripun nggih. Ora iso aku ora ketemu Raden Janaka, Yai Janaka rasaku. Mula aku tekaning mati Bagong, kangenku wis ora iso diampet Bagong, aku tulung ana. Ana iki mengko nek kula nulungi sampeyan nang ngati konangan Kurawa kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Napa kula ya kudu mbelani karo sampeyan? Batobat, napa kowe ora gelem mbelani karo aku? Apa kowe ora gelem mbelani karo aku lho Bagong? Kowe ngerti dhewe to jadine aku kira tresno karo Sinun Prabu Duryudana. Tresno aku marang Yayi Janaka. Ewadene lah kok dadi kowe ora mbelani karo aku iki kebangetan temen Bagong, kebangetan wah. Jan wis kisruh iki tenan wis. Ya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahung kesro katite merut layut sagung proratu hong lah rak tenan ta dur rak tenan ha ing ngatasé Prameswari kok mlayune kok mlebu nang omahe Bagong. Ketok banget. Mula ditakoni nek Bagong ora prasaja, Bagong ora jujur. Oh, pala mawon, ajar mawon sik. Ora waton ngajar wong sampean. Kula ngerti sampean mlebu teng omah kula. Kula tak takon karo sampean, sampean ajeng napa lan wigatine napa? Mas Meripun, Mas. Wis kono kowe lunga. Bagyo jalunga, Bagyo.
Jak ndelik iki cekriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengkene dados Pancakara rasa Sumenang. Mati yo tak ikhlaske aku. Mbane urip dimiskinke saru sapa-sapa. Wis tak akoni wis kono. Wis kono mulunga. Nggih, ning atos-atos rasa Sumenang. Bagong aku tak takon karo kowe. Nggih, mang takon. Kowe ngerti Kanjeng Ratu Banowati. Mau tak sawang mlebu omah kene. Ka iki kowe ngaku apa ora? Kowe ndelikke Kanjeng Ratu Banowati. Oh, Bagong ora sandadak kowe. Kumbi ora sandadak kowe selak, hm? Kowe ndelikke. Ayo, kowe ndelikke to. Ndok wenehke apa ora? Bakal boyong kundur marang negara Ngastina. Lah ora mbok wenehke. Apa kelakon omahku tak obrak-abrik kowe tak ajar tak buntul tak lebokke Pakunjaran. Wis. Nang ngono pancen wis dadi lakonku ah. Upama tak selak ana ya tanpa guna. Monggo aku dijaluki tulung. Wong aku kuwi nek iso nulungi ya tak tulungi. Gandeng aku ya pas ora sibuk. Aku ya pas nganggur ana sing njaluk tulung karo aku ya tak tulungi, ra masalah. Sampeyan nyuwun pirsa Dewi Banowati? Iya. Sampeyan pengen ngerti pancen sing tak jaluk kuwi. Dewi Banowati teng pepungkuran. Neng buri ngendi? Teng buri omah kula. Lenggah teng rika. Pasrah kali kula nek ana wong sing goleki panjenengane sapa wae kudu kula kon ngundurke. Le kese. Iki sing goleki Kurawa. Kurawa iki kadang ngoto Sinuhun Prabu Duryudana. Sinuhun Prabu Duryudana iki ya kuwi pertimbangane Dewi Banowati. Pertimbangan apa? Hmm? Pertimbangan trek apa? Omong ora jelas garwane. Ah iya, sing tak karepe pancen kaya ngono. Tegese njaluk bali Dewi Banowati kuwi sik wis sak trepe, wis sak trepe. Wis ora iso. Gandeng Banowati iki njaluk tulung karo aku. Aku ya wajib nulungi Dewi Banowati. Bagong, Nun. Yen kowe ora gelem meneke Kakang Mbok Ayu Banowati kowe tegese wani karo Dursasana. Wani karo Kurawa. Nyuwun pangapunten. Nek kepeksane sampeyan nantang kali kula wong kula niku jenise wong ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula niku wong ora wedi karo wong. Ngonten mawon. Waton dasar kula siji, bener. Benermu nggo endi? Bener kula mergo ana wong njaluk tulung karo Bagong wajib tak tulungi. Dasare wong niku wong wedok. Ngoten. Wong sing ringkeh. Wong wedok niku wong sing ringkeh, wong sing wajib ditulungi. Kuwi iki Prameswari Ngastina. Ora sah kokean ngomong, aku males aku isan. Ki karepe piye? Piye, Dur? Pun candhak mawon. Bagong dicekel mawon diajar. Yen perlu lebokke Pakunjaran, yen perlu dipateni. Yen ana tantri maning Pandhawa, Pandhawa mboten ajeng melu-melu wong ngerti Bagong niku luput pakartine. Wajeng melu-melu yen pancen kaya ngono, ta. Kurawa ingkang bakal nyekel karo kowe. Nuwun sewu nek paripaksa kula wantun lho nek ana pate. Thank you.
kepung wakul doyak aja nganti mlaku. Bagong, Mbak Tobel itu, Mbak. Nganti bubras langrah omah mura karo-karuan rusak kaya ngono mergo. Mbonmu perang karo para soto Kurawa. Wah, ini mboten mlabuh karo sampean. Mboten bakalan kula ngikhlasake omah kula porak-poranda kados ngaten menika. Mbak Tobel itu, Mbak. Terus kepiye? Niki nek mboten mlayu, kula remuk sampean ya kewirangan. Kula ajur dicekel Kurawa, dibonto Kurawa, kurang-kurang bejane kula ngerti watake Kurawa mesti diajar, kula yakin. Sampean ya kewirangan mergo sampean konangan apa sediane mergo mlayu saka negara Ngastina. Batobat, Pak, terus piye, Bagong Awi mlayu kalih kula? Metu ngendi kula? Mangetutke laku kula. Mangetutke playu kula niku dalan sing kulina kula nggih maling. Batobat, Pak. Sing penting ora konangan pun melajar mawon Pak Tobat ayo mlayu bae Bagong. Kurawa ngoyak Bagong mboten kecunggah. Ning ketok Bagong runtung-runtung. Kalih inggih menika Kanjeng Ratu Banowati. Mlumpat tembok mlebu grumbul. Jedul mriko liwat selokan bareng. Ah, batobat apa? Lah kok dadi kaya ngoten Bagong ya pakartine. Beto dene Dewi Banowati. Sing wedok kaya gelem bae diliwatke dalan-dalan sing rungset lan rumpel. Ya pokoke iso lunga saka negara Ngastina. Niku rak karepe Dewi Banowati. Yo pripun Dewi Banowati? Pripun? Ngeten mawon. Kurawa kinen nyebarke utawa kinen ngabari marang para Pandhawa nek Bagong gelandang Dewi Banowati. Nek Pandhawa ngerti Bagong gelandang Dewi Banowati, luwe-luwe Janaka mesti mboten ajeng menehi pangapura kali Bagong. Sing mateni Bagong dudu Kurawa, ning sing dadi jalaran patine Bagong para Pandhawa piyambak. Langkung-langkung Janaka waton dikabarke supaya sumebar warata nek Bagong gelandang Dewi Banowati. Pun mboten saged kuwatir. Terima kasih, waca Jawa. Kowe duwe fotone Bagong karo Banowati. Wonce pas tatak-tatakan karo Kang Mas Desa Sono wau pun kula foto. Disepiralke. Lha disepiralke. Dikondangke iki lho, dipilalke, dah dipilalke. Disebar ning media sosial media teknologi. Disebarke ngalor ngidul ngetan kulon. Supaya ndang podo ngelirik Bagong gelandang dari Banowati. Oke, sake jauh. Bagong edan. Bagong edan lek ngeret aku sampe nae dhewe. Aduh. Aku ki wong wadon lho Bagong dasar iki prameswari kowe iki
Kowe iki ra batur, kowe iki mlayu liwat Talas ya kulino, mlayu liwat sawah ya kulino, mlayu liwat Tegal ya kulino. Lah aku iki ora kulino, Bagong. Aku ora kulino. Wah, malah pikir aku tekan dindi. Merole. Kula niku ya kesel. Petoban. Aduh. Pendak-pendak aku dadak mandek, dadak ngunjuk kayak kemben. Mesti melotrom yang bakal mene keterangan karo sapa sing bakal. Midono karo kowe. Eh, keterangan apa? Luwe-luwe nang nganti rayi sampean Ndara Janaka preso. Kabar semebar Bagong gelandang Dewi Banowati. Ndara Janaka nggoleki. Niki kula kalau sampean tengok-tengok teng mriki Ndara Janaka jane wis preso teng adoh mbuh saking pundi? Mentang langkap nganggo jemparing cul. Slem. Modal. Kula mati, sampean ketemu karo Ndara Janaka. Kula ora diurus, mbatrang. Pripun? Napa mboten kelara-lara? Terus kula ututane napa? Untungnya di mana kula? Obat. Kowe bakal tak paringi brana picis brana probeya duit pira wae njaluk engko tak paringi. Nyawae dadi dijali duit. Padake. Patobat. Wis mengko gampang sing baku ketemu karo Raden Janaka mengko kowe piye njaluk apa aku bakal nuruti karo kowe. Pun yakin iya. Nggih pun. Nggo alon-alon mlaku alon-alon. Niki kula ya ngeleh banget e. Patobat. Mengko yen ono. Ana wong dodol pangan mengko tak tukokke aku sangu duit emas pirang-pirang tekem. Wah edan. Berarti keturutan iki mengke. Iya wis rasa kuwatir. Niki mengke nyamar mawon. Supaya aja nganti konangan kula tak kudungan tas kresek. Sampean yo nganggo napa lah? Pripun carane supaya aja nganti konangan mengke kula colongke mantol nggih. Men supaya ora konangan batu-batu, ayo mlaku ngado Bagong golek dalan sing prayoga. Ketemu karo Dimas Janaka, monggo. Niki wis aman iki teng jero ngalas kapunan iso Bagong. Bagong kok ora ketok i lunga nendi bocah kok kandhan-kandhanane angel. Tanpa ninggal apa-apa, tanpa ninggal weling piye-piye. Ujug-ujug kandhang ora ana. Nek nganti ditakokke ndara-ndaramu kepiye, kala gareng kowe Petruk. Semare konten prayetno semurirek. Mulat moro Sang Arjuna Asmanya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsu niran bodho katang Ndara Janaka Kakang Semar ya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara, iya tak tampa. Bekti kula Den, iya nola garing. Bekti kula Gus, iya tak tampa Petruk. Enten apa kok tindakipun boten kados adat sabene? Sumengka niku wonten wigatos menapa? Yen ngono pancen bener pewarta ingkang gak tampa. Lamun anakmu Bagong pancen tumindak ingkang ora prayoga ketitik.
aku diperiksa marangon papan kini jebul Bagong ora katon. Eh, lah malah sampean kok ngerti anakku lho Bagong. Mergo aku krungu kabar Kakang Semar. Eh, kabar nopo? Nopo kabar bab anakku lho? Kabar ingkang sumebar waroto. Nganti Kanjeng Koko Prabu dawuh kelawan aku nanjihke kelawan kahanane Bagong. Yen to dina samengko ana kawan Bagong wani anyidra marang Prameswari Ngestina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati Kakang Semar. Ah! Oh! Ah! Iki lelakon apa? Bagong kowe iki wis mingerke blatmu apa piye? Adat saben kowe iki gawe kisruh ning rak ya ora perkara sing abot kaya ngene. Lah kok dadi kowe nyeneng jenenge wong tuwa, Bagong, bocah kok angel kandhan-kandhanane. Ngapa to, Pak? Bagong wani gawe lingsem Nyidra Prameswari Ngestina gareng. Wah, lah trondolo tenan. Krocok bendo. Wis ora wangun dadi anake bapak ora wangun dadi adiku ora wangun dadi adine Petro. Ngopo Bagong reng? Nyolong Dewi Banowati, Truk. Wah, setan lho. Ketemu kepruk buta raine tenan. Wis ora ana pangapura nganggo wong sing kaya watake Bagong. Biasane iki tumindake ora nganti kaya ngono kok iki kok wis nerak pacak nerajang perbatang wis mlumpat pemaler iki. Iki wis ora bener nek diapura meneh, Pak. Upama dihukum ya wajibe dihukum, Bagong. Terus pripun? Mula aku kedugung upaya menyang di dununge Bagong. Yen wis ketemu aja mbok luputke janoko yen to aku kudu mentolo kelawan para kawan Bagong Semar. Golek ya, Truk. Yo. Panudyaya ta ngambar arum. Ngambar arum Sang Kusuma. Katopat-topat, Bagong. Wonten dawuh. Aku wis mkondo arep yen tos temene aku kuwi nggone lunga saka Negrung Sedina kuwi nggonku. Kangen lawan Nyai Janaka. Lah kuwi malah kedarang-darang tekan tengah ngalah sadoh banget parane iki jane wis tekan ngendi, Bagong? Aku kok ora ngerti papan dunung iki. Nek kok wau anten tulisan sampean mboten maos napa? Bathobet, ora maca, aku ora maca. Alah jan wis, lha nika sesek ketok sing ngriki. Sampean mang lenggar iki. Bathobet. Jeng mlene niku sok diwaca papan-papan niku dadi apa lho kene iki daerah ngene, desa iki, dusun kae, kecamatan kaya ngono. Senengane ora. Nika ora pun nonton tulisane to. Lho, nika. Oh. Alas, A-L-A-S, alas. Burine kaya apa tulisannya ketutupan godong sekokin? Ah, tak wacane gak sampean ra iso maca, tak wacake ampun sumelang. Aku lho niku cah cerdis. Cerdas? Cerdas. Alas, G-O-G-O-N-G-G-U-N-G. L-I-L-I, W-A-W-A-N-G, G-U-N-G-L-I-W-A-N-G. Al-ili wa-awat. Gong liwang liwat. Wah, enak niki. Alas kok enak lho. Gong liwang liwang maksudnya. Ngisari niki ngesen-senten tulisannya kok mang waca. Iya, tulisannya apa? H-A-T-I. Hati. H-A-T-I-T. Hati-hati, B-A-N-Y, A-E-K, nyemek, ngawur. Banyak, banyak.
Saiki rere. Banyak alas kok banyak kere. Kewan awan, kewan. Kewan. Geagak ala-ala. Galak oh ngatos-atos sampean ngodo-ado-ado kali kula. Niku mergane oke kewan galak. Iya. Co-o-co-en. To-o-to. Ha. N Y A. Contohnya. Blabake gede banget nggih. Kewane jenenge ditulis kang Mbah Karang nika ben dinas kehutanan niku tertib-tertib. Iya. Kewan galak. Satu. Geaga ereng pung. Gareng pung oh. Gareng pung nek gelem nyokot. Wah, wis tenan. Ora diculke. Menyoti ngoten tenan iku. Sampeyan tau dicokot gareng pung durung? Ah, ati-ati mula disebut kewan galak. Iya. Angka loro RRS RRS po opo RRS po RRS po ha RRS po niku yo galak niku nek mlaku mengalun alun alun mongko ninggali ler iya ilere niku sing gawat iritasi iya tak wacane menang nggih. Uendur. Uendur. Kuya apa? Kuya apa? Undur-undur. Niku termasuk galak. Niku nek nganti ngunduri. Tenan. Sing terakhir iki kok sing kewan galak terakhir. Apa wacane? Jiji NG ke AK NG. Wah. Jengkeng. Jengkeng. Ah, jengkeng. Masa kewan kok ngene nggih? Iya, lek nyakot piye? Lah iya. Niki tengah iki alas kewengkon ngendi? Ana apa tulisane? Boten wonten ing kula gaweke dhewe iki. Bangane stres iya iya. Ke-ke-ke-ke-ba-aba. Ini orang guyu. Mata kok guyu. Ke-ke-ba-aba. Ke-awah. Ke-bawah. Weh, edan. Malah kan medun barang. Ke-ke-pe-r-e-n. Ngeprint. Ngeprint sopo? Ke-bawah keperintah. Negara ke akam bobo de aja Kamboja. Wah iki sado banget lek mlaku iki. Luar negeri. Wes tekan. Wah, luar praja. Kamboja niki patopet to, Mas. Iki ado banget, Bagong kok ya ora krasa lek mlaku. Ah ya karang mlaku ro wong wedok iki mesti ora krasa kok. Ana mlaku lo, lanang do lanang mesti meng Titi wes sikilku wis mbane. Aku tak esteh, wes. Aneh-aneh wae. Tenan yakin. Iya. So kancane lanang jak omong ra gelem wes wis wegah. Manes wae. Koy arep glundhing-glundhing nang jurang. Iki terus le Bali piye? Rasah mulai wes kana tulisan meneh iki soleh. Po apa ge ugu ya uyu. Paguyuban. Loh. Alas kok ana paguyuban. Batu-batu, Mas. Iki werna-werna wae, Bagong. Tulisane apa meneh? Kae sing isor kae tulisane kok kaya am am meng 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 san
Keakawa awa mengkawa teitir tir mengkatir kliwat mengkhawatir ah mengkhawatir keakaan mengkhawatirkan geege ente iti eng gento goblok genteng genteng iki kok saya suwe tak waca kok suasanane saya ora waduh. Apa Bagong? Lah kok dadi raimu terus suntrut, raimu terus pucet, kowe kena ngapa ora usah wedi, ana apa aku sing tanggung jawab. Baba. Ya ayah, bahaya. Lah mergane apa? Daidi. Geugu. Kudek. Wah, jangan kler-kler iki aku wis. Wis kemeden kaya ngene. Kukulaturi nek ana leh eleh. Ngopo? Kulaturi nek ana leh eleh. Kuwi apa? Aduh. Ma anang ngongo. Menengongo. Batu-batu, karena mau punya menge-ongo, megol. Aduh. Menge-menge. Batu-batu, Mas Janoko. Ayo, babar bisa Dimas, Dimas. Aku kangen karo si Ading, ke Pelayu, ke Pelantrang, tengah alas mergoti. Gua karo si Bagong. Mergo jalanan Bagong ki mau aku iso kesempatan ketemu karo sira Yayi Janaka Batobat. Aku ora kuwa urip nang negara sira ora ketemu karo Dimas Janaka. Aku piye? Aku kudu piye? Kakang Bu. Kula aturi ngiyup sangandhaping werksa baniyah wingking menika. Siati areng apa? Aja ndukani karo Bagong. Bagong ora luput, Bagong ora kleru. Monggo kula aturi seminggah Batobat aja nduk. Senani aja mbok dukani Bagong ora luput ora kleru to. Terus menggaruk ya. Bah, baik. Baiklah. Wis nek arep dihukum, dihukum mawon ta. Wah, iki wis konsentrasiku bubar iki anggere. Sik kocluk teko iki. Aku lek ndelok nang jaba wae ora bengak-bengok ya. Engko tak pakani watu, aja kuwatir. Engko tak geruske boto wis nang jaba. Bagong. Lho wonten dawuh. Ala rupamu pakartimu sak isoring delamaan. Ora ngira babar pisan yen to kowe mentala. Kowe wani glandang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Mula wis ora ana paukuman ingkang pantes kanggo kowe kejaba mung kowe kudu nampa hukumane Janaka. Kula niku mboten napa-napa, sumpah. Niku critane ngenten iki nggih, Gus. Critane ngaten. Kula niku lagi tengok-tengok omah dumadakan Ndara Banowati niku teko. Terus nyuwun tulung kalih kula supaya kula niku mbantu Ndara Banowati mergo Ndara Banowati niku duwe rasa kapang kalih panjenengan. Tare wangi tekan kene niku mergo kula mung kepengin nuruti Ndara Banowati mung iso ketemu karo sampean. Kula niku ora ndek niat ngopo-ngopo. Mokal kelakone. Kowe wong lanang, Banowati wong wadon, mbok glandang ning tengahing alas kuwi arep tumindak culika karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Kula yakin sumpah ora piye-piye. Ora san dadak kakean gunung sing tanpa guna. Aduh. Kula ora ngopo-ngopo. Asli. Sambatok.
kon mecah sirahmu tak pecah saiki. Pok kowe ora ngerti yen to yae Kakang Mbok Banowati wi apaku. Pak. Pak apa apa. Wah, mbok kandungase wi kandungase aku darah iku pikiranku bundel kok. Pak Bagong aku ora iso piye-piye tole kowe salah. Kowe luput. Kowe kleru. Aku ki ora ndek niat kleru, Pak. Nek dianggep kleru ya kleru, ning aku niatku ora kepengin tumindak kaya ngene. Ren. Ngapa? Ora sudi nulungi karo kowe. Wong luput, wong kleru kok njaluk. Pambyantune kakangmu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Ayo, omong. Aku suremoh ngiwangi karo kowe. Aku mau bantu karo kowe. Ayo, saiki kowe. Kowe arep kepiye Bagong? Kula mboten napa-napa nyenggol Dewi Banowati men mboten. Napa malah kula wani duwe niat tumindak sing ora becik. Yakin sumpah mbok wani di bumi langit tangkep nek kula duwe niat elek karo Ndara Banowati mboten. Oh. Alah. Bagong kowe nek ngaku ndaramu mesti ora duka ngono kuwi. Gong kowe nek ngaku malah ndaramu ora duka. Le, kowe iki nek ngaku apa anane malah ora duka ngono kuwi. Ngaku-ngaku ora apa-apa, kok ngaku ambek lu wong minggat legane. Oh. Kakang Semar. Kula kilangan anak siji. Nek pancen pakartine elek kula ora owel kilangan anak. Nolo garing kilangan sedulur. Nek pancen pakartine Bagong niku tenan-tenan elek kula ora kilangan. Petruk Semurga nggih. Yen ngono ayo menyang negara Ngastina. Nderekke kundur Kakang Mbok Ayu Banowati selak mesakake Koko Prabu Duryudana. Nggone kilangan Kakang Mbok Ayu Banowati. Monggo kula dirakan to, Lur. Mopang mangaruna katinetrane nganggo rapo saptaning kukilo ringkani goro saketer kini dunganing kong ing wes banyak sirahku tutuki Ndara Janaka mongko aku ora ndeni atelek lho aning ya bener ngendikaning piyai sepuh kae niat apik urung karuan ditampa apik. Wah, wis gara-gara Banowati njaluk tulung karo aku malah ketoyong-toyong aku didakwa sing werna-werna. Dadi wong sing terpidana. Semar ya wis ora nulungi karo aku, gareng omongane ya wis atos. Petro omongane ya wis. Wah, wis ora iso ditampa nganggo ati sing nyenengke. Ha iki tekan ana wujuding kali iki kali ngendi iki? Tak wacane. Tak sanding. Wah, gua apa wis. Apal aku tak wados rene aku, Mbak. Kali jurange jero ora jamak. Ngisor nganti ora ketok. Mulih isin mirang-mirangke wong tuwa, mirang-mirangke karo sedulur. Gunane apa, Gong? Kowe urip nang alam Padang nek ora iso njunjung derajate wong tuwa. Ngarumke jenenge sedulur ming bebangeri karo jenenge wong tuwa modar lakoni negara. Wes. Kleyang, kleyang kuandane iki ora bagong.
tingkem kang netra nalika semanten timuyup saking dirgantara nenggeng kang tunggu jurang kang kinarya nglalu Kelurah Bagong wujuding seluman sigrang nyaut unggahing Kelurah Bagong. Ngenteni mak blok sirahku entuk padhas ha kok tibane empuk mak tebuk sapa iki ana wong kok gedhe dhuwur awake nganggo sisik raine kaya baya aku Seluman Bajul Seto sok bajuli wong kuwi to ora jenenge Bajul Seto Bajul Seto yo aku sing tunggu kali iki. Wow. Sing arto nggo nglalu. Suwe nggonku kekalangan ngideri. Kali iki niatku golek pangan. Nanging ora entuk pangan jebul ana menungsa ingkang kleyang-kleyang bakal tiba mati siya ning telenging dasaring kali mulo tak saut. Niatku kowe ming tak tanting kowe dadi wadya balaku apa kowe dadi sukma sangsaran mati ana ing telenging kali. Kowe sapa? Aku Bagong. Bagong sapa? Ya ming Bagong ora ana terusane. Yen Bagong. Solikin biyen. Saiki wis ora. Ngono. Wulah dalah piye kowe milih rong perkara. Aku tok dadekke wadya balamu apa mati sia dadi sukma sangsara ning kene. Yo. Ora milih kabeh. Lho. Kowe wis tak slametke kowe kudu manut karo aku. Apa rumangsamu menungso kalah karo Seluman? Ha? Titahing men Gusti sing sampurna ki menungso dene Seluman Jim ki sak ngisore menungso. Ora ana menungsa direh karo jenenge Seluman. Kowe sing kudu tak reh, wah gaglak lah untal genti kowe, paras. Eling-eling Kelurah Bagong ngrasuk kapercayan agama pungkasan. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening Kelurah Semar lamun anempuh bebaya sigra ngrapal inggih menika ayat Al-Fatihah. Wong salwangsul dadi nglumprok Seluman Bajul Seto. Aku duwe Gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh. Aduh. Aduh, Bagong. Awakku panas. Diblono iki. Panas awakku mergo saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling latimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangka kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora kowe? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seto. Waduh. Dadi andhaku. Kali iki dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. Iya. Ikhlas? Ikhlas. Wiwit dina iki sing ngados aja wong lanang ning khusus wong wedok. Wah, senengane
Kowe iki wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku kuwi wong isan senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah gawe bungae wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku kuwi arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Ha iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, menehno aku, men tak nggone aku males ngudi tuwa, lara wirang, lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah. Raden Janaka kuwi satriyane jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakane Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira iki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesku ditubuh karo Raden Janaka dina iki aja semelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora celemongan lho. Ora celemongan lho. Tenane. Yo tenan. Bagus. Yo mesti bagus. Nganggo gelung? Nganggo. Bongone jadi? Iya. Awake kuning? Yo mesti kuning sak untune. Matamu? Siluman wis kalah celemongan. Bismillah. Ora aja. Panas awakku panas. Ah gene wedi. Padake kuwi ampuh banget ora sing ngembari. Yo tak jalukke panguasaning jim. Muga-muga kuwi iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi uni. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Yo sawangen Bagong aja kuwatir. Tapi. Nyang nganggri ngapusi karo aku ana seluman taleni kanggo oyot mayura. Nah ngipusan apa ngapusi wae rupane isih Bagong ana rupane je Bagong. Nek sandangane wis Janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki sing nganggone konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho, perutnya. Masih gemuk, rainya masih teng brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran, cor-coran dasmu. Seluman ngono iki rai kocotan. Wis ra masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sama iki Bajul sapa? Bajul Seta. Saliyane Raden Janaka kok aku iso malih apa-apa? Iso. Carane? Kowe nyebuto jenengku ping telu. Apa sing tok karepke kowe iso malih? Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Ngene nganti dombelane Janaka nek bisa-bisane Janaka tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nanggam aku dadi tembunge tempur. Iya. Nang Janaka iki nglepaske peru kendali. Aku nek ora nganggung tahu dipenyet. Lho.
tahu di banyak nit remote. Ah, remote. Wah, aku iso kena raden jalan kon cinoko. Wis kono mangkal to aku ndak selak sumpek sumuk nyawang kowe. Nggih, aku nyebut jenengmu ora iso maneh tenok goleki nang kali ngendi nggih? Nang ngendi? Iki kali sumber nyawa. Kaya bis. Kaya sumber kencana. Njaluk pamit sing ati-ati. Oh. Ah. Neng bari gawe apa ngaturaken ketiwasan sinuwun wonten wujutan ingkang ngelok-eloki menawi dipun titip priksa Tan Prabido kados dene pun Arjuna inggih pun Janaka nanging menawi nyumurpi dhateng pasuryanipun mesti kemawon paduka Kanjeng Prabu badhe ngungun salebeting penggalih nguwuh-uwuh nedya nantang perang tanding kanipun Janaka Prabu. Ora omongi. Wen Ndara sapa iki? Jaman semalam-malam tak kutuk. Ayo ngejak perang Carapa. Perang Madras ayo tak ladeni. Perang Candrasa ayo tak ladeni. Perang Candra di muka aku ya. Langkon mati pecah siramu. Cah apa-apa mulgani hati gue. Oh! Modiar weh. Sumebar apa wis bisa mbok sirep sampun namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula mawi sandangan Janaka rupanipun boten pakra lho ngembari adhi kula nang Madukara kasinggihan mekaten Werkudara orang ewangi adhimu apa piye
seta. Bajul seta. Bajul seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul seta. Arsa madangi dalan. Tumunga-munga baneng. Sapu caeng uger martabak larang tenan. Nasarateng serya megalan gunung-gunung. Kurang graneng ngarga kura kurnita kakiri-kiri patulah mengambak-ambak putirnya kok tadi putir lagi? Wah udah iso suluk aku mah. Oh, kapora we campur aja. Piye? Gah. Sen. Ora kok isin ki ngopo? Hm? Werkudara. Werkudara. Kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok dadi iki kok kaya ngene piye? Ga, Sin. Karuane mbok du karo singa barong. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, Sin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mbok coba aku tak nrono. Wah, aja kowe. Aja. Eh mesti ora tak tontone kaya ngopo. Bajul seta, Bajul seta. Ganti meneh Bajul seta aku, doya Prabu Kresna Bajul seta. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah yo ngopo. Nang semono mangan dilen wae. Ana sasmitan ingsun jagan Mas Yai. Yai Narayana. Nayarana. Yai Padmanabha SMA Padmanabha. Gah. Wegah. Yai Kresna. Wah, mama. Pon kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saking kocong gedhong. Katon sampun jatine sira. Gede wae. Wegah aku. Gilane ora Kakang Semar wis ora mung iki aku wegah Kakang Semar.
mandi lho weh. Ana sasmintane iso jagat wasesane ngobotor. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malik apa-apa. Agung lho weh. Us. Aja ngawur gawer ngawur. Mana gak ki sawangan. Iki mangkute. Sing sak omong klerak-kleruk iki meng Bagong ya reng. Awang teh lolo ki ora ditelogino. Ayo, weh malik ora ajar weh. Jaga di Mbathar. Jebul kae. Kayak ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit kae semen. Weh, ganti yo. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Wah, kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Kirilu si jarmutan kena kirilu. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Lusi. Seneng aku nek bakok ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, sembaro. Hai. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah, ini langsung mau nanti nih rumah. Jaket di rumah dulu, jaket di rumah dulu. Semar. Ya bodrono ya. Saron Rice. Saron Sari ya. Saron Sari. Duduk mana-mana ngunung. Juru dia. Permata Sari. Punto Prasonto. Punto Prasonto. Neng ono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, neng wis mlempem. Aku doyan kok sambel kecap. Wah, Ketua Bagong iki wis sok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing sirite iso. Cerita iso muni. Wah. Gareng pong. Itu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan, kowe ayo bali kaya wingi uni ora. Lebe. Jadi kan ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jangan wes. Orang pasti duga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo diisi gak kayak gue pusoko. Rasa ditotok. Wah jangan wes. Wes. Jangan wah. Aku tuh nih. Nek jaran biyen iki wah jan wis ana saiki modern netro. Wah jan wis jan apa. Aduh. Nganggo gamelan men iso badal. Oh ngono ya mer. Perkara wis waras ngene iki aku mung ngartakon. Kowe kok iso mulak-malik kekuatanmu wis kekuatane sapa? Aku ketemu Jim, Pak. Sinuman jenenge Bajul Seta. Heh. Wong urip iki aja ngawula karo Sinuman. Wong urip iki aja ngawula karo Jim. Kowe aja njaluk kekuatan karo Sinuman karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak marang waring agama. Ayo diluari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari.
Bajul Seto sing wis mene kekuatan roko ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Dadak Malik uang pirang-pirang ki iki kabeh ya iki meng tengoke susuan mbaya tengok dhewe-dhewe ora wah caidan ngopo Semar udah mundur ayo udah mundur. Kula ora sengaja teken kula keri, teken keri. Loro e pajakku. Aku ora didakwa kula kaya dene wong terpidana. Rekae ngewangi Ndara Banowati malah dadi wong luput, dadi wong disalahke. Dikira macem-macem karo Ndara Banowati nganti kula diseneni Ndara Janaka. Ndara Janaka dikon lunga. Kula wis ngelalu lho, nyemplung jurang lho kula. Oh. Iya, enggak. Jurang endi? Jurang jugel. Aku nek weruh Bagong iki sengit ning ya iso kangen. Ning ngene iki aku males. Terima ora weruh. Heeh, ya anggere isih ana wong loro wiyaga sing. Raren-raren Bagong iki. Ya tinggal nang kewe. Semarang kering biu tak antel gitu. Ora. Lah terus karepmu? Ora menyuwun sing jenenge Janaka, ya Raden Janaka. Hai bendaramu. Ya, nggih. Ndara Janaka rawuh mriki njaluk ngapura kalih kula. Tok niku. Pun liyane mboten. Kalih nyuwun arta. Lho. Dinggo ngopo? Nggih numbaske HP anak kula. Kalih nggih tuku kotang. Men anak kula iso sekolah lumantar HP niku mawon. Sampean pemerintah orang ngekaki dana ming duwah jauh. Ayo belajar liwat iki, Nek ana ditewe beres, leng golek ngrekoso. Oke, cah cilik do nganti nyambut gawe, pengen lumpukke duit, pengen iso tuku HP, pengen sekolah. Oke. Nutuk-nutuk terus anan. Lho nek ngomong sak tenane malah dikeplaki sak penake dhewe. Sampean kudu berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke, sampean ngonten iku ning nek kira sampean terus mubengi laladan negara Ngamarta negara Darawati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi, sapa kawulane sing ora iso tuku HP diparingi. Sak desa dikai nggon wifi sing ana iso nggo internet, men iso nggo sinau bareng-bareng. Ngono ora ming dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Iki meng ngontam ngantem wae. Ndara-ndara kudore nganti wedi lho. Yo. Becek banget Bagong. Apa becek? Padake ora mangsane, kula niku prihatin. Ha kula niku nek iso sugih. Nah, kula niku nek dadi wong sugih, dadi wong duwe, jajali aja kula ora batal. Ha tuku HP kula 10 tak domke bocah sing ora iso sinau niku. Sing ora duwe HP, wong ora duwe dume abeh. Manut kemampuan kula, niku tenan, ora kok ming goro. Ming sak kula lho niki, omongane sampean Nalendra. Pengarep yang para Nalendra kudu iso memberi solusi ora mung sampe nang dhewe. Mangsane ngopo Pak? Aku wedi. Ora sah wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora. Yo Bagong
sesok ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengan ingsun. Alhamdulillah, ning sing penting anak kula tukoke HP sik. Iya. Pira iki? 500. 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Jupuki men. Sebar. HP kok 500 entuk sing enten. Apa? Ya wis sesuk bakal dipikirake. Ah, ngoten ora. Mesake bocah-bocah ndak ora iso sekolah nggih, Den. Nangis ati kula, trenyo pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Meng buta pengen duwe HP wis nganti adol apa-apa. Niku mang penggale nggih, Den. Mang pikir nganggo nalar sing ganep. Ngoten nggih. Sampeyan lenggah dadi Nalendra ya mergo saka suarane wong sing ora duwe nika, mula nika ya wajib mang gatekke, ampun mang nengke mawon.